kaning mangsa. Tulis maris bagja diri tulis ma mimie silpi mimie salpat sing duwe kakung sarung nok de pedi ayah Rizky bos RA sarung mimi Rizky mimi noni enti. Rasa bungalan bangga nyawang pribadi mukabe nganti wis mulih dening Kesultanan Cirebon setelah anjalanaken tugas mulia saking panjenengane Kanjeng Syarif Hidayat yaiku kongkon angangkir ger mas sabah kingking ing mamaya ajeng minangkane sing jati surat calon tuan rumah. Sebenarnya menurut perhitungan iki durung wayahe mulih ning Kesultanan Cirebon. Nggih, Gusti. Tapi alhamdulillah bisa mulih ora sekedar tepat tapi luwih awal sing waktu kang wis dijadwalkan. Nggih, saeng nggih. Iki mertelakaken kinerjane para kadang elang lan pinangeran ora asal-asalan. Nggih. Minangkane sing gejati jati surat bong tuan ya jenek diminangkane calon tuan rumah dhewe mertelakaken kinerjane sampeyan iki gancang lantreng dinas sehingga durung tak wayahe mulih wis mulih ning Kesultanan Cirebon aya karuan ya tapi bener berhasil anggawang germasa pakingging ya berhasil Gusti sampun kuatir maturangan matur kesun mamai ajeng sing dejati suram pokone ajeng inangkane calon tuan rumah sing paling eman kula bakta germasa pakingging asli Gusti. Langkah halangan yang setengah yang dalan boten wenten Gusti ya alhamdulillah ya coba germa sabak ini kira-kira istirahatnya wis cukup durung nek wis cukup istirahatnya kongkon melebu sebab sujare pangan dikane Kanjeng Syarif Hidayat iki germa sabak ini aja nganti langsung ditemuakan kelawan panjenengane Kanjeng Syarif Hidayat nggih supaya diperiksa marangi sundingin jadi isun ketugas nerima sambian-sambian kabeh sing balik anjalanaken tugas sekaligus ketugas ngongkon meriksa ngkir masa bakingking karena memang dianggiring ngkir masa bakingking iki dudu sekedar dianggir ngongkon mulih tapi memang bakal dipersiapakan dari swijining pemimpin kang bakal ditempatakan ing wilayah Jawa bagian kulon tepatnya ing wilayah Banten kanggo
memperpanjang syiar agama Islam ing Pulau Jawa. Nggih, Gusti. Mulai yang semono, kira-kira nek wis cukup istirahat, kongkon menghadap kelawan isun ya. Mungkin kula tiba lagi Gusti. Kaya-kaya wis sampun, wis warak istirahat kacung iya. Jong, sabak kingkin Mas Putra, mriki jong, ditimbali sama paman jong. Ayo jong mene jong. Mene wong ganteng, wong kasep. Oh, Gusti niki Mas Putra sapa kingkin. Mono kacung sungkem. Eling dening 20 tahun ning pondok pesantren Ramak Yai Tapaku. Gusti Pangeran Pati sopan santune selalu dinggo. Ya, Jung. Pengen dodok niki ni, Jung. Monggo. Monggo, Ger. Monggo. Teh botolen ndi teh botole? Aduh. Cang-cang Joko taken niku teh botole. Mong ajakon pemali. Mong. Punten. Kula kudu undang mene. Ya wis istirahate wis lumayan, wis ilang pegelek. Njang mene gabren. Pripun si Gusti Pati? Pripun? Sedaki bener sapa kingking. Bener asli kunku. Ya re bocah pesantren kan busanane tentune rapi. Ya nganggone lekton kaya koron sing pesantren. Mungkin jagatnya kan panas, gampang lekebe mungkin Gusti. Tadi nganggone kolekton. Panasan. Ngi kayane si mokotan punku. Si dabeli teh botoleku. Eh si tangko jungko. Arep pamit ndaresem ya, teh botol ndaresem ya. Sing dingin apa sing biasa? Sing biasa bae. Sing biasa bae. Kok tenang, kacungnya tenang. Sing biasa aja. Ngi. Ya biasa dibayari maksudnya. Beruan. Punten sinten sampeyanku. Namine maklum kulane. Iya. Kelalen. Paman kejaksa. Ya ampun paman kejaksaan Kiki. Aja kejaksaan. Kejaksaan. Oh paman kejaksaan maaf. Sedengenge kula yang onwis lawas ora ketemu karo sampeyan. Iya. Jadi waktu bengen mah kula ku masih cilik jadi inget-inget lalai. Lalai. Inget-inget lalai. Iya dengan gue cung. Sabak kingking men. Nggih, kula sabak kingkong. Wis kingkong. Sabak kingking. Wis samar karo paman ya, wis dikenal maning ya. Wis samar nggih. Bengen mah sampean ku langka kumis ya. Kok sekin mana kumis ya? Iya. Bengen mah langka jenggot ya. Sekin mah langka jenggot, ana jenggot. Iya. Bengen mah cilik sampean. Nah apa sekin blenduk? Kena boten kenging. Boleh. Ora sopan awas. Iya, masih kelingan berarti masih inget ya. Masih kelingan. Ingat-ingat lalai. Iya. Lalai. Nggih. Wong yo. Pap, napa sih paman gelene sampeanku celingak-celinguk mau kenang gula ya artine bokat ya artine kekenang apane ta nang apane bokat ya tinggal ngomong mawon nggih. Ora cuman paman ngerasa kagak. Ya wong lawas ora pernah ketemu. Panggling. Mau ngalah ke ese ah. Lo. Ya. Artinya sanalika pengen paman nyawang pribadimu kedelenge ku. Ya lagi cilik si kedelenge. Lencir ya. Kayaknya meneng isinan. Isinan. Tapi sekin mah ya beda ya. Ya artinya sampun dewasa. Ya, paman ya artinya kewajar. Karena sabak kingking gaul. Iya. Jadi jeng hebat. Nganggo busanane kaya ngono panas gerah. Gerah jadi gimana ya? Perasaan sabak kingking dari perjalanan singkanaku hot banget. Panas deh. Oh Gusti. Makanya sabak kingking pakai ini, pakai lekbong ya enggak. Keleknya bolong. Aduh, paman nggih. Maaf ya, sabak kingking zaman sekarang lho, bukan zaman dulu. Ya. Sabak kingking zaman now. Gaul. Paham. Sabak kingking kalimatnya kayak nyerepet-nyerepet ning tukang rias nadane. Wajar kadang-kadang sabak kingking hari bengi lo kan ngerias. Winginane mah diundang kok kon ngerias anakan ketek. Aduh. Jember. Apa ya ngerias sabak kingking?
Bapak Yana kula sing rias. Oh, pantesan. Ibu siapa kana? Sutini ya, sing rias kula. Ibu Sutini ning sore ya sing rias kula. Ah. Termasuk anaknya Nok Ajeng ketek rias kula. Oh. Gitu. Jadi bari nyantri, bari nyantri. Ya bari belajar usaha ya. Belajar usaha aja aja ya. Apa? Nganukaken wong tua bae. Iya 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 bagus, gini. Bagus ya. Mandiri. Mandiri ya. Mandiri. Mandiri. Ya hebat. Tapi ning gange bisa yang rias ya, ning rias ya. Bisa ning rias. Iya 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 iya. Bagus ya apa bae wong menggawe sing penting halal ya. Sing penting halal. Iya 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 iya. Paham Sabah Kingking bisane diangkir marang Paman Pinangeran. Ya kula kudurung paham sebenarnya ku. Yeah, yeah. Apa sing dimaksud kula enak-enak lagi ning pondok pesantren, kula ku diangkir kengken wangsul krihin. Iya yeah, iya. Yeah. Napa niku tujuan niku? Ora ana nalian para kadang elang lan pinangeran nggih. Iku jalanaken tugas saking ramamu Syarif Hidayatullah. Nggih. Yeah. Sing maksude diangkir ya mungkin wis cukup saliramu nempak ilmu agama ning pesantren ya. Oh mekaten. Jadi artinya karena kula kewis cukup ning pondok pesantren yeah. Lamun acara anu mah wayahe diunduh yeah. Ya bener. Ya mangga sampun lami-lami kulane pengen amprok karo Rama. Iya mengko dingin gampang alon dingin ya okay. Lamun paman pengen meru beli apa-apa pengen nyoba artinya kan tas pesantren okay. Ya tas pesantren pernah belajar ilmu baca Al-Qur'an ya. Apa ne? Ilmu baca Al-Qur'an, ilmu kiro ka? Ya sing ngaji ngelik ka? Ya pernah, pernah. Apa kuno? Kiro ka, kiro ka? Kiro. Iya. Kiro ku kiro apa? Iya kiro ngaji Al-Qur'an sing ngelik ka? Oh iya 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 kiro akan nah. Kiro akan anaga istridzot tidak pernah istridzot. Ngerti kan istidrot? Paham ya. Kalaupun paman pengen ngerokok nasi titik, gimana enggak? Coba. Serok lagi nang cung. Apa nek? Ya rok nasi ramah paman jaksane. Ngomong sing kayak apa? Kiro. Kiro kok. Iya. Apa segala gal aja? Sing. Nah. Sing. Singet pertama beli. Singet pertama ya beli. Iya. Toli mana-mana nih bener orang apa apa kan? Ya iyalah. Sing. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hebat. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Alif B T C. Iya kan? Iya, iya, iya. Lanjut nang, lanjut. Alif BTC sesore nang jajah dawa-dawa, bokat ora kelingan. Iya, tas iya. Diulang alif BTC, kula sore maninge diulang ngejim. Aduh. Ah. Oh, terus tas diulang jim priwen. Alif maksudnya dudu jim setan. Aduh tuh. Alif BTC jim. He ho dal dal rejeh. Terus? Sin sin sodot to do ain gin pekop pekop. Hehehe. Akhirnya mono-mono ku. Ah. Ain gin pekop kop kap kap kop. Iya. Yeah. Ah, sudah bangit teri-teri ah. Pekop kap lam mim nun wawo. Hehehe. Aja dah. Itu tutupan. Om, aja tahu-tahu senangnya. Duh. Kap kop lam mim nun wawo. Ha. Alip. Alam alif yeah. Anda ya yeah. Wasalam yeah. Hebat bener mengkonon ya yeah, bener sing bener kan iya yeah, maksudnya ngarani kuhan bukan dosa kita maaf iya yeah, yeah, melang bener iya yeah, iya yeah, iya yeah, alhamdulillah yeah, yeah. Nah margane ngapa Sabah Kingking diangkir marang Rama di samping dianggap cukup ilmune ya gih. Sabah Kingking uga bakal dipersiapakan dari swijining pemimpin dari swijining sultan kang bakal ditempatakan ing wilayah Banten. Oh kulaku dudu ning wilayah Cirebon dudu. Dudu ya oh, kok karena ning Cirebon masih diurus marang ramamu panjenengane Kanjeng Syekh Syarif Hidayat Rama Sunan Gunung Jati. Iya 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 ya. Nah saliramu iki bakal ditempatake ning yaiku wilayah Banten.
Ya sampun kulane paman, ya artinya kasiap sedia, ya artinya pengen ketemu karo Rama. Ya. Karena sampean kan sampun cukup nakoni kula tentang masalah ngaji apa segala dening. Mau kau ngomong apa karena ngaji apa karena arane kah? Kiro. Kiro. Ya. Kiro ah. Kiro. Kiro ah. Kiro ah. Ya. Are sing majrulan. Madrulan. Apa kan arane kah? Hadro. Senang mangger bae kita gua kendrek endi. Iya. Bakakin hadro, bakak ngaji sing dilagu kiro. Kiro ya. Iya ya. Nah, sing ngajine arane kori, bakal lanang, bakal wadon kori A. Aman banci. Lah ya mbu. Kori I banci. Kori I. Iya. Nah, sing jelas mudah-mudahan harapane paman kira-kira sabakinging nek dadi sultan ing Banten kira-kira bisa kaya Rama ne sabakinging iku panjenengan yang sarip iku bisa nyebarakan agama Islam, memperluas agama Islam supaya gawe selamat marang umat kanganan ing wilayah Banten. Nggih nggih nggih. Ya sampun kulane gage apen pengen ketemu beli kejagan ngene iki. Iya, iya cung ningan. Beli kejagan kene. Iya ya cung ningan. Ulama ya, ya artinya gage-gage duduk masalah apa nih orang sujare Rama Gusti, Gusti, punten, punten iku nama jodoh, iku damanakan iku, damanakan iku aja di blongo-blongo baik aduh, dah ya lagi sidang mana punten dongol awas keamanan diatur gepak pucokku siapa kan abren? Gusti bucan di orang beruk ulama ini anak gangguan sentral teman sih iya nang ningan. Bu kata dulu deh Pinangeran. Bu ora Gusti ora kenal. Lah langsung kenal. Nggih. Awas wong lian aja sampai mancing. Sebab iki lagi pemeriksaan calon Sultan Banten nggih masa bakingking ya. Nggih. Sementara aja sampai ana sing ganggu ning sejerone keraton. Nggih Gusti. Mangga. Nah, di samping salira muga bakal ditempatakan dari swijining sultan, iki hari singaran pemimpin negara iku arane Umaro ya. Oh. Sekaligus merangkap kira-kira bisa jadi ulama. Gigi. Hari Umaro itu pemimpin negara, hari ulama itu pemimpin umat ya. Gigi. Jadi di samping dari pemimpin negara, kepala pemerintahan, uga dari pemimpin umat. Tugasnya ganda, yang ngurus negara, yang ngurus agama. Kun arane Umaro lan ulama. Ya. Gigi. Nah, mulanya sabah kengking diterpaning pondok pesantren tujuannya kayak mengkonon. Supaya orang sekedar ngerti ilmu tata negara, orang sekedar ngerti ilmu administrasi pemerintahan, tapi uga ngerti ilmu tentang agama ya. Sebab terutama tujuan utamane kuwi dianakaken swijining kerajaan mengkoning wilayah kulon, tujuan utamane kanggo syiar agama Islam ya. Mudah-mudahan mudah-mudahan paman ya artine setitik akeh kula radakan mengerteni konon kan. Punten. Iku ndung maning ta Gusti. Loh. Nah, iku kon ngali maning. Kon ngali maning iku. Kon ngali, kon ngali. Oh, ampun ya. Siapa maning kudu ganggu bae ku siapa maning? Angger bocah mau ka Mas Putra angger bocah maksud, mau. Maksudnya apa apa kudu maksudnya? Ya bu temen arep apa kudu mbuh bocahku. Kon ku gangguan sentral temen kuno. Duduk bature sabak kingking. Sanes paman. Bokat batur sing pesantren nyusul. Beli ora. Oh, dhewe kan sabak. Dhewe kan kula mah. Ora kenal karo bocah mau. Mboten. Loh. Tenang, terjaga. Ya. Nah, apa sing kudu den lakukan marang Germa Sabakingking? Harapane paman kira-kira bener-bener dadi manusia kang bermanfaat, bisa menyelamatkan manusia sing durung ngerti dening ilmu agama, supaya ngerti ilmu agama, targete supaya selamat dunia kelawan akhirat. Nggih, nggih. Ci, ari ci. Jar-jar, iku ning guriku. Paman, iki kula mah merasa terganggu lagi enak-enak ngobrol karo sampean. Bucak iki dangal dongol be. Maksudnya apa kaya belut kaya kene iki? Foto periksa tuh. Kenapa mene-mene ku? Reng. Nun. Ngomong mene. Maju maju maju. Dangal dongol maju maju mau ngomong. Dangal dengel be. Dua tujuan mlebu ning sejerone keraton. Nggih Gusti. Apa tujuanmu? Kula badhe kepanggih kelawan Kanjeng Rama kawula Gusti. Oh, pengen ketemu karo wong tua. Nggih. Ngabdi ning Cirebon wong tuane? Sanes Gusti. Maksudnya pada kadang ilang pinangeran wong tuane? Boten Gusti. Dagang ning Cirebone? Sanes Gusti. Si maksud de wong tua siapa?
Rama Kaula. Iya. Rama Syekh Syarif Hidayatullah Gusti. Syekh Syarif Hidayatullah. Pangestu. Ari sidane sapa? Kula Sabah Kingking. Hah? Aku sirake jemburaken pisan. Sabah Kangkang, Sabah Kingking, patak roak buah. Sabah Kingking. Nggih. Saking endi? Kula saking Banten Gusti. Sabah Kingking saking Banten tujuannya teka mene garapan menghadap marang Sudarma Wong Atua iku Syarif Hidayat. Nggih pangestu. Loh. Eh aku Sabah Kingking suarane serak. Jemberaken. Enak bae sirake kapa Sabah Kingking mah wonge tegas ge. Jembera kenari apa-apa. Oh. Ngrungu rupane ya yen Sabah Kingking iki arepan dadi calon pemimpin sira arepan malsua kenaran. Boten Gusti. Paman, kin masih jelasnya makin ki bocah pengangguran, yeah. Ngrungu kabar lan beja bahwasane ning Cirebon iku bakal nganakakan pemimpin baru kanggo, yeah, wilayah Banten. Yeah. Kemungkinan ngrungu-ngrungu ki bocah model kayang kene karena bocah beli dia pegawean kini. Memalsukan kini. Saestune kula Gusti. Emang tujuan kula ninggalaken Banten sengaja keperintah kaya dening Kanjeng Ibu Kawonganten. Kodengin. Arane bener Sabah Kingking? Kula Sabah Kingking. Ibumu? Ibu Ratu Kawonganten. Ratu Kawonganten. Nggih, pangestu. Aku kula bocah aku kula. Ya gampang. Saking ndi? Kula saking Banten. Saking Banten. Ya. Cuman sanalika bengensun umur 5 tahun, yeah, dipondokaken kelawan Kanjeng Ibu Kaula, dititipaken tepat ini pondok pesantren Sunda Kelapa, kang dipimpin Kiai Tapa Gusti. Linggar saking pesantren Sunda Kelapa, okay, digawani apa anak sesuatu sing digawani nang sira? Kula dibekali Gusti. Apa itu? Pusaka Tumbal Wilayuda kelawan sorban sewidak depa Gusti. Di pusaka ya? Ndi. Kanggo pembuktian ndi sih ngomong kaya ngono Sabah Kingking go apa segala macam go? Pusakane ndi? Enak bae. Pusakane ana sing gawa Gusti. Loh. Lah bocahku aku mbah jelas. Maksud ana sing gawa priwe? Sanalika sun ninggalaken Sunda Kelapa ning setengah perjalanan sun kepetuk kelawan sewijine wanoja kang ke aran Layung Sari, sehingga sun kenalan kelawan Layung Sari sampai memadu janji kelawan Layung Sari mau, yeah. Ananging setelah memadu janji Layung Sari ngundang ke dening Rama diri Ramane Layung Sari, tapi dadaku madakan tanpa disengaja kejadian si menimpa diri kaula ing sun dipateni Gusti. Dipateni? Nggih. Lho nang apa bisa tekan ning sejerone kraton mesti dipateni? Ana sewijine sing nulung diri kaula sekarning rum. Sing nulung nguripaken Sabah Kingking Gusti. Wis mati ana sing nguripaken. Nggih Gusti. Nah perbekalan mau pusaka mau? Ya perbekalan mau ke digawa kuno Gusti. Wis gak Gusti aja dianggap omongane kurang ngomongan ngaco kuno. Sing jelas mah segala sesuatunya ada barang bukti baru itu bisa dipercaya. Oh, iya. Kalau omong doang, wah bisa jadi itu pemalsuan. Enak bae sirake. Aduh. Bener-bener panjenengane Kanjeng Syarif Hidayat, suwijining manusa kang luar biasa, kang waskito. Awas dening paningal. Pantesan Sabah Kingking aja langsung dihadepaken ning Kanjeng Syarif. Pantes kokon diperiksa nang isun dingin. Rupanya kian kejadiannya ya, arep ana ya. Sabah Kingking kembar ning sejerone keraton. Iya bikin bingung sih yakin jembrak. Ya. Tapi mana kemana betul. Bener, Bren? Iki Sabah Kingking bener ya? No. Sing diangger ya? Masa iya sih sampean masih rasa curiga bae. Yes. Begitu ada bocah lanang aku Sabah Kingking sampean ki anu berpikirnya sejen maning. Iya soalnya lamun tek baca tek tilik ucap pangandikane kaya-kaya tulus kaya-kaya jujur mereka. Ya. Ya. Artinya apa? Berarti diantara Sabah Kingking sing digawa marang Pinangeran lan Sabah Kingking kang tekaning sejroning keraton iki ana sing asli ana sing palsu ya. Pasti. Betul jelas. Ya iya ya, wis jelas-jelas kun mah. Bocah beli karuan kun. Tolilah barang bukti nih enak. Mulai semono. Ya. Isun kang bertanggung jawab karena Kanjeng Syarif Hidayat
percaya dening isun supaya meriksa dingin Sabah Kingking isun sing bakal bertanggung jawab gawe swiji ning reka kelawan pendaya supaya weruh endi sejatine kang asli lan kang palsu. Ya ya mangga sampun ayo gagin mangkat ayo. Kok dingin sabar dingin der. Masih sabar. Mengko diproses dingin. Soale paman iki bisa ngantraken saliramu lan uga bisa ngantraken karena ana loro ning sedulure kraton Sabah Kingking. Dadi harapan priwen ngene? Ya paman harapan gawe swiji ning akal priwen carane supaya bener-bener diwurui endi kang asli lan endi kang palsu. Mulai semono ngir Sabah Kingking, ayo jagong persiapkan minangiran kursi dijejer loro. Kayak pengantin sunat bae. Ya. Awak jeblos mana kene mana. Nah. Ini arep dapakaken. Kayak pengantin sunat. Memang di tepung kiri ya. Sejatine kang dadi saksi kunci yaiku bedama pusaka. Tapi karena memang keterangan saking gersa pakingking kang klambine ireng iku manjing akal bisa diterima kelawan logika mulai ing semono ora cukup kang dadi saksi iku barang bukti bunda pusaka. Mudah-mudahan apa kang bakal isun lakukan bisa membuktikan endi sejatine kang asli lan endi kang palsu. Tapi rongo kaken gersa pakingking loro-loro ane ya. Nggih Gusti. Di antara pribadimu kang asli wis barang tentu bakal menghadap marang ramamu lan bakal ngancik nalindra dari pemimpin ing Banten. Tapi diantara saliramu sing palsu, hati-hati sebab bakal ketemu kelawan sanksi sebab merekayasa keberadaan Sabah Kingking. Siap ya? Nah, nggih. Lamun siap isun garapan takon marang pribadimu, artinya tek coba marang isun, tek tes marang isun supaya weruh endi kang asli lan endi kang palsu. Wis buguan kula asli paman. Ya, supaya luwih paham luwih jelas keasliane ya. Luwih Abdul. Ya. Sok arep takon apa? Baru kok takon wae jembrakan. Gara-gara sirah sih. Mana gak balik kah? Ribet tadi. Ya. Der Sabah Kingking. Takon endi Sabah Kingking endi? Sirah sing parek ini ya. Kan tekane ulu ning keratone. Nggih, Mangga. Dari tetakonane ulu ya. Mangga. Sing tekane kari tetakonane kari ya. Ger Sabah Kingking lawas ning pesantren Sunda Kelapa. Sopo kang asu kan? Sing asuk ya Yai Tapak. Iya. Oh iya bener kan? Iya, Yai Tapak. Yai Tapak. Diwulang ilmu apa nang ke Yai Tapak? Ilmu nyolong. Ilmu nyolong. Ilmu ilmu agama, ilmu agama, terus ilmu negara, ilmu sihir, ilmu sihir, pokoknya mah ilmu negara karo ilmu agama. Iya. Yeah. Agamanya agama apa? Agama Islam. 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 Iya yeah, ya. Yeah. Agama Islam. Islam. Lawas diwulang ilmu agama Islam ya. Berarti Ger Sabah Kingking paham ya setitik akehe paham atau ngerti tentang ilmu agama Islam ya. Yes, nah, sampun. Ya, paman garapan takon berikutnya ya. Takon bae ah. Ya iya supaya jelas ya supaya paham ya. Ya rehning Sabah Kingking lawas diwulang ilmu agama Islam. Nek paman pengen takon singaran rukun Islam iku ana pirang Ger? Ana lima. Iya iya iya. Pinter, wong lawas mesantrene ya pinter. Bener kan? Di luar kepala. Ana lima. Lima. Coba nggih, paman kejaksaan pengen ngerungu diantara rukun Islam kang lima mau sebutakan apa-apa. Satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! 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 NKRI harga mati! Paham? Ya, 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 ya. Paham? Paham, paham. Ya, usah. Luar biasa. Masih ya. Gak agak, ah. Di luar kepala ya, lancar bisan ya. Ya, yang mau nih sekolahnya dubur. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Wis cukup, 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 cukup. Sampun. Ah, ya. Alhamdulillah. Angel temen lila, teh ngomong alhamdulillah. Anu, kadang-kadang ari ora dinungi, anu kuteh botol kumengkono.
Entok. Yeah. Sabak kingking kini batuk baik. Nekanen yang iruan. Nah segini harapan takon marang pribadimu ya. Nggih Gusti. Ora berobat-berobat sabak kingking kini mah. Jadi bener arane sabak kingking. Nggih leres Gusti. Ibune sapa? Ibu Ratu Kawunganten. Ramane sapa? Syekh Syarif Hidayatullah. Dibulang ilmu agama ning pesantren apa? Sunda Kelapa. Sopo sing ngasuh ning pesantren Sunda Kelapa? Ajengan Kiai Tapa Gusti. Dibulang ilmu apa dening pesantren? Kata Gusti. Diantarane? Diantarane pun agama. Uga ketatanegaraan kang dipiwulang kelawan ajengan Kiai Tapa Gusti. Agamane agama apa sing diajaraken? Agama Islam Gusti. Lamun bener diajaraken ilmu agama Islam, maman pengen takon kelawan pribadimu. Rukun Islam ana pira sejatine? Gangsal Gusti. Ana lima, coba sebutaken apa-apa diantarane kang lima mau. Rukun kang pertama syahadat, sholat, zakat, puasa, munggah haji yen mampu Gusti. Sira malah keadilan sosial eh. Berarti sira makar pede kanggo dewek bae. Ya keadilan ya bener kanggo kula. Mangkonon, masa kanggo wong liyan. Iya. Wis ya. Karena Sang Bagaskara wis arep surup ya. Nggih. Menurut paman cukup ya. Artinya jamaning paman, ajamaning para kadangelang lan pinangeran. Najan hamba rakyat Cirebon uga bisa menilai di sejatine kang asli lan di kang palsu. Terima kasih. Mulai semono jawabane nen di sejatine kang asli lan palsu bakal terserahkan marang hamba rakyat Cirebon Blok Jambak ya. Gimana? Coba ibu-ibu kulan jaluk bantuan suarane panjenengan. Sejatine sabak kingking sing asli, sing klambi ireng apa sing kembang cung? Sepisan maning sing klambi ireng apa kembang cung? Ireng. Entah kongkon saru. Ya, sepisan maning isun jaluk jawaban sing sampean. Sejatine sabak kingking sing asli, sing gawa gembolan apa sing ora? Sing gawa gembolan apa sing ora? Iya iya. Wis cukup. Jiji maning. Sabak kingking endi masing asli? Apa sing sunat apa sing durung sunat? Ayo. Ayo antara sunat bari beli sunat. Hah? Apa sih? Boleh, pamali. Bisa nih? Dilarang keras. Soalnya kan durung pada buru-durung apa ya kan? Konen dongkleh. Dongkleh apa? Ayo, sila. Ayo, sila. Pinangeran? Nun. Ayo, nun. Sing jelas, iki kang asli dan iki kang palsu. Sing asli dijaga, diamanakan kanggo dihadapkan marang Kanjeng Sarip. Palsu gitu. Asli lo, bukan KW-KW lo. Yeah. Aku berarti. Yen. Oh. Palsu. Sing diarani aspal ya. Iya. Asli tapi palsu. Bisa nih sampean ngomong kayak konon kan wis ana buktine. Keris tumbal wilayuda yeah. Bari sorban sewidak perak. Yeah. Sewidak depak, sewidak depak. Iya korban sewidak depan yeah. Sehingga ada tulisannya innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Iya kan? Ya. Ya kan? Orang gak yeah. Duduk nah, justru ya keterangannya sabak kingking mau bahwa tumbal wilayuda kelawan sorban sewidak depan anak kang ngerampas berarti saliramu sing ngerampas pedama pusaka mau. Ayo, iya kuno yakin gilem busung kita mau rawerah rawerruh sing rumah urusannya karo ya kemungkinan ramah loh ya berarti iya bener ya terus sejatinya siapa sih yang ngaku-ngaku sabak kingking siapa jawab kita ayo siapa kita kodok R kodok duduk kan maning YouTube duduk kita mah anu siapa kastani bulu
krecek, bulu kresek. Kita mah jujur ya. Iya. Ari jare ku kapa wong jujur mah tolene ku hukumane ringan. Iya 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 iya. Ya sukun mah kayang konon mah ah. Anu mbak urusannya karo Rama bega ah. Karo Rama priwen. Ya artinya sing salah kan dramane kula. Iya wis barang tentu siapa sing terlibat ing dalam kejahatan kun melu bertanggung jawab. Kita mah cita-citane ka ora pengen dadi kayang kene nor apa. Pengen dadi apa? Gremo. Aduh, aduh. Eh, kodingin, arep takon. Bisa dipen dadi gremo kok enak ta beli? Kan sira langganan. Mutamun kok mau. Pinang erat. Dalam mesti. Nangkap pemuda iki. Tangkap. Tangkap, tangkap. Ayo nangkepi, daya. Tangkap, tangkap. Eh, kodingin. Dilecet, dilecet, dilecet. Ayo, jawab. Cuman, ikut bopong. Ayo. Eh, kodingin, masih kiyang metu. Kodingin masih kiyang metu. Terus. Kodingin masih kiyang metu. Kodingin masih kiyang metu. Cerongok. Angel pacar. Lalu aku keliru ganti. Miah!